mendapat ijazah dari Syekh Maksum Lasem. Syekh Maksum Lasem mendapat ijazah dari Syekh Mahfud bin Abdullah At-Turmusi di Makkah Al-Mukarramah. Jadi Syekh Mahfud itu ulama Jawa, berasal dari Termas, menjadi muhadits di Makkah, wafat pun beliau di Makkah. Di antara murid-murid Syekh Mahfud, Mbah Maksum Lasem, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Hashim Asy'ari ketika di Makkah berguru kepada Syekh Mahfud bin Abdullah Termas. Syekh Mahfud memperoleh riwayat ini di dalam kitab beliau Kifayatul Mustafid. Beliau menjelaskan beliau memperoleh dari gurunya Al-Allamah Muhammad Sa'id bin Muhammad Babasil, merupakan ulama di Haramain yang berasal dari Hadramut. Syekh Muhammad Sa'id bin Muhammad Babasil memperoleh ilmu ini dari Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan Al-Hasani Al-Jilani, mufti Makkah pada zaman dahulu. Jadi Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan Al-Hasani Al-Jilani merupakan keturunan daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Bergabunglah sanad ijazah ini kepada beliau Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan. Murid Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan semua menjadi wali-wali Allah, termasuk Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Attas. Tatkala di Mekah beliau berguru kepada Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan. Guru besar di bidang madhab Syafi'i, di bidang berbagai ilmu thariqah pada zamannya, termasuk Sayyid Utsman bin Yahya mufti Batavia juga mengambil ilmu dari Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan, yang memiliki putra Sayyid Hasan bin Utsman bin Yahya, yang mengijazahkannya kepada Sayyidil Walid Al-Habib Lutfi bin Ali bin Yahya, yang mengijazahkan kepada saya. Jadi kalau jalur dari keluarga bin Yahya, maksudnya dari Habib Lutfi bin Yahya, dari Habib Hasan bin Yahya, dari Habib Utsman mufti Batavia, dari Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan. Kalau dari jalur guru, dari Mbah Abdullah Fakih Langitan, dari Mbah Maksum Lasem, dari Syekh Mahfud bin Abdullah Termas Al-Makki, dari Syekh Muhammad Sa'id bin Muhammad Babasil, dari Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan. Maka bertemunya poros para ulama pada masa itu berguru pada Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan, penyusun kitab Mukhtasar Jidan, syarah daripada kitab Jurumiyah. Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan mendapat dari gurunya Syekh Utsman Hasan Ad-Dimyati, dari Syekh Muhammad bin Muhammad Amir Al-Kabir yang wafat tahun 1232 Hijriah, dari Syekh Ali As-Sa'idi, dari Syekh Muhammad bin Aqilah Al-Makki, dari Syekh Hasan Al-Ujaimi, dari Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Qushashi, dari Syekh Ahmad bin Ali Ash-Shinawi, dari ayahnya Syekh Ali bin Abdul Quddus Ash-Shinawi, dari Al-Imam Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, atau masyhur dengan sebutan Imam Asy-Sya'rani. Imam Sya'rani
adalah Syekhul Azhar, guru di Mesir pada masanya. Di antara kitabnya yang masyhur adalah Mizanul Kubro, perbandingan 4 madhab. Yang kecil kitab Minah Husaniyah, itu banyak karya-karya Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Syekh Abdul Wahab Asy'arani mengambil dari imam besar Syekh Zakaria Al-Ansari. Syekh Zakaria Al-Ansari dari Syekh Zainuddin Al-Maraghi, dari Syekh Ismail bin Ibrahim Al-Jabriti, ini wafat tahun 806 Hijriah. Yang mengambil ilmunya dari Syekh Ali bin Umar Al-Wani, dari Syekh Muhyiddin Muhammad Ibni Arabi atau Imam Ibnu Arabi. Imam Ibnu Arabi wafat tahun 638 Hijriah. Dari Syekh Abdul Wahhab bin Ali Al-Baghdadi, dari Syekh Abdul Fattah Abdul Malik bin Abdullah Al-Karuhi, dari Syekh Abi Ismail Abdullah bin Muhammad Al-Ansari, dari Syekh Abdul Jabbar Al-Jarrahi, dari Syekh Abdul Abbas Muhammad bin Ahmad Al-Mahbubi, dari Al-Imam Al-Hafidh Abi Isa bin Muhammad bin Isa bin Saurah At-Tirmidzi, wafat tahun 279 Hijriah, masyhur dengan sebutan Imam Tirmidzi. Di daerah Tirmidz atau bahasa Uzbeknya Termez, orang sini nyebutnya Imam Turmudi nggih. Asline desane aran Tirmidz di daerah Uzbekistan. Makanya jenengan Pak ziarah ring makam Imam At-Tirmidzi itu di daerah Rusia yang sekarang sudah menjadi pecahan sendiri, yaitu Uzbek. Uzbek niku terkenal sawake ayu-ayu nggih. Ini jenengan dulan ring Uzbekistan, mampir nang desa Tirmiz atau Termes di daerah Uzbekistan. Tapi nek wong Jawa senenge nyebute Imam sapa? Turmudi nggih, padahal salah napa mboten ya mboten. Kaya sampean wong tiyang pundi, tiyang Jawa, tiyang pundi, tiyang Jawi, sing bener sing ndi bener kabeh. Jawa, Jawi, Jawa, Java nggih. Tapi nek sing sesuai sebutan orang sana adalah Tirmidz, daerah apa? Tirmidz. Imam Tirmidzi itu banyak mengambil ilmu, antara lain kepada Imam Bukhari, antara lain kepada Imam Muslim. Jadi Imam Bukhari itu menangi Imam Bukhari, menangi Imam Muslim, wafatnya saja 279 Hijriah. Maka kitab yang masyhur antara lain Jami' atau Sunan At-Tirmidzi, salah satu Ummahatus Sittah, 6 daripada induk kitab hadis nggih. Bukhari, Muslim, Tirmidzi, Nasa'i dan seterusnya itu terkenal dengan Ummahatus Sittah. Imam Tirmidzi mengatakan haddatsana Ahmad ibni Mani', salah satu guru beliau di antara ilmu hadis. Banyak Imam Bukhari, Imam Muslim, tapi dalam ilmu ini Imam At-Tirmidzi mendapat sanadnya, silsilah ilmunya dari Imam Ahmad ibni Mani'. Dari haddatsana menceritakan kepadaku Yazid bin Harun, akhbarana menghabarkan kepadaku Azhar bin Sinan. Azhar bin Sinan berkata haddatsana Muhammad bin Wasi' atau Asy-Syaikh Muhammad bin Wasi'. Muhammad bin Wasi' berkata qadimtu Makkah, aku pernah berkunjung ke Makkah. Falaqiyani akhi, maka aku berjumpa dengan saudaraku Salim bin Abdullah bin Umar bin Al-Khattab yang meriwayatkan satu hadis dari ayahnya, dari kakeknya. Salim ini cucu dari sahabat Umar bin Al-Khattab. Anak Sayyidina Umar bin Al-Khattab namanya Abdullah. Abdullah ini dalam ilmu fikih menjadi silsilatul zahab, karena dia punya murid namanya Nafi'. Nafi' nanti punya penerus Imam Malik. Imam Malik punya penerus Imam Syafi'i. Maka silsilah mazhab Syafi'i biasanya bersambung kepada sahabat Abdullah bin Umar.
Abdullah bin Umar punya anak Salim. Salim ini bertemu dengan Muhammad bin Wasi' tatkala Muhammad bin Wasi' berkunjung ke Makkah Al-Mukarramah. Ketika aku datang ke Mekah, aku menjumpai Salim bin Abdullah bin Umar. Lalu ia berkata, haddatsani menceritakan kepadaku, kata Salim, ayahku dari kakekku, berarti dari Salim dari ayahnya Abdullah dari Umar bin Al-Khattab. Sayyidina Umar berkata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam qala berkata, man barang siapa dakhala suq, masuk ke pasar, masuk ke mall. Kenapa ilmu masuk pasar ini diriwayatkan Sayyidina Umar? Karena memang yang dipasrai pasar itu Sayyidina Umar. Ketika Rasulullah membangun peradaban di Madinah, yang pertama dibangun adalah masjid dan pasar. Karena di Madinah ada pasar Yahudi yang tidak ada pasar yang lain, dan pasar Yahudi itu transaksinya secara riba. Paham nggih? Transaksinya secara ribawi. Maka Rasulullah membangun pasar niki pentingnya ekonomi nggih. Maka bahagia sing nomor satu niku kan duit akeh, ekonomine apa jalan. Merloro duwe bojo sing solehah, manutan nggih. Mertelu duwe anak sing soleh. Bojone manutan, anake soleh, ora duwe duitan, pusing napa mboten? Jadi aja dianggap Nabi niku ora mikir apa ekonomi. Maka tatkala Rasulullah membangun pasar, orang-orang Yahudi pun berbelanjanya ke pasarnya yang dibangun Rasulullah. Karena di sana ada kejujuran, di sana ada transaksi yang tidak merugikan, di sana tidak ada tipu menipu. Maka Sayyidina Umar yang dipasrahi ngawasi pasar. Ono gula isi teles misalnya Jawa nggih, walaupun zaman biyen rong ono gula gendum ditelesi dipelokke nang timbangan kan diandep niku sing nyeneni Sayyidina Umar. Karo-karo Sayyidina Umar memang wis bekas apa preman nggih, ya ora ono sing wani macem-macem. Lan sing mimpin sing kon ngawasi pasar ki kok Habib Utsman apa Habib wis Pak ora wis ora kaikinan. Sing ngawasi kudu wong sing apa ketat nggih. Nah niku sing dipasrahi ngawasi pasar, mek aja ana tipu menipu, mek aja ana transaksi riba, mek aja ana hutang piutang yang merugikan, niku sing dipasrahi ngawasi sinten? Sayyidina Umar bin Khattab. Tanpa pandang bulu. Sing Pak jodolan nang kono silahkan, Yahudi monggo, Nasrani monggo, tapi nganggo dagang aturane apa? Islam. Nah, ini Sayyidina Umar meriwayatkan satu hadis dari Rasulullah, man dakhala suq, siapa masuk pasar faqala, lalu dia mengucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Siapa yang mengucap seperti itu, kataballahu lahu alfa alfi hasanah, maka ditulis baginya 1.000.000 kebaikan. Wa maha anhu alfa alfi sanah, dihapus darinya alfa alfi sayyi'ah, maksudnya nggih, wa maha anhu alfa alfi sayyi'ah, dihapus darinya 1.000.000 keburukan. Wa yarfa'alahu alfa alfi darajah, dan diangkatlah dia 1000 derajat. Jadi derajatnya mulya dijauhke dari yang macam-macam. Nek jenengan mlebu pasar maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir, insyaallah jenengan nang jero pasar iku selamat diweruh barang katoke apik nggih, dene digoreng omah kedodoran nang kono katok apik kok. Baras tekan omah kok mleho kok barange dongeng nang kono kok aku tuku pernah regane murah kok, dongeng nang omah mulai tak bandingke kok jebune yang tukune apa
keblondroken kelarangan niku nek sing tuku. Nek sing dodol maka dia dilindungi atau dia ditulis 1000 kebaikan. Paham nggih? Sampeyan dodol buka warung nggih, nek maca kuwi maka sampeyan sing keburukan 1 juta keburukan nggih. Aja meneh paling mung suwe dukun santet siji enteng napa mboten? Apa meneh mung suwe paling saingan loro nggih. Mung suwe 1 juta wae iku diparingi apa? Slamet nggih sing diwaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair. Niku ilmu niku sing penting kok ana riwayate ana apa ijazah. Dadi nek sampean buka toko jarene Sayyidina Umar dituturi Kanjeng Nabi maka sampean akan memperoleh 1000 kebaikan. Terhid apa 1 juta ora 1000 nggih. Alfi iki pira? 1 juta. Alfa ki 1000, alfi ki 1000, 1000 ping 1000 pinten? 1000 kali 1000 berapa? 1 juta. Berarti 1 juta maknane nggih, engkau memperoleh 1 juta kebaikan dari perdaganganmu, terhindar dari 1 juta keburukan dan engkau mendapat 1 juta kemuliaan. Pengin apa mboten? Makanya Rasulullah pedagang sing sukses. Sayyidina Umar dagangan maklaran onto sukses. Sayyidina Abu Bakar sukses, Abdurrahman bin Auf sukses. Orang ngribake barang, orang ana sing mentung rego, nang kene regane wis distandarke 15.000, pojok kono ngrusak rego regane 10.000, diparani Sayyidina Umar, mecicil dikampleng, paham nggih? Warane ngrusak rego apa kancamu. Niku Rasulullah niku ora sekedar bangun masjid. Ternyata ketika pertama hadir di Madinah, weruh wong Madinah iki penduduk asli. Sementara Yahudi itu pendatang, tapi nang opo kok ekonominya terpuruk, pribumi kalah karo wong asing. Ternyata sing duwe pasar iki wong apa? Wong asing. Akhirnya Rasulullah bangun pasar yang transaksinya teratur, transaksinya terhindar dari riba, terhindar dari tipu menipu. Yahudi niku ana cerita, walaupun cerita niki guyon nggih. Yahudi niku kan pancen wonge licik. Tahu Yahudi adol tanah karo wong Arab. Yahudi nang Mekah kan temune wong Arab nggih. Setelah tanah itu dibeli, besoknya Yahudi itu datang ke rumah, ketemune bojone, "Mbak, kayak bojomu tuku tanah iki urung selesai karo aku." "Lah urung selesai piye, Pak?" "Lah kan tuku tanah tok, aire urung tak dol. Padahal nang tanahku ki ana sumur, yang tak dol kan surat tanah, surat aire ra ono. Berarti aire kuwi durung apa? Durung dibayar. Lah terus piye? Ya nyong kudu Pak hitung-hitungan regane air, wong sing tak dol apa? Tanah tok." Niku nyengite dagang karo apa? Yahudi. Akhirnya jarene waduke, "Oh bojoku sik nang pasar, sik dagang ngono, parani bae." Diparani ring pasar. Begitu temu Yahudine kon lho, "Aku wis pengin ketemu sampean wis ngenteni. Sampean nang omah teko tak susul." "Lah napa?" jarene wong Arabe. "Wingi dhewe dol tinuku kan nang si adole apa? Tanah kebon. Lah nang tanah kebon kuwi kan ana sumure. Sumure ana banyune, banyune urung tak dol. Saiki pamrego pira banyune?" Jarene wong Arabe. "Nyong pas ngenteni sampean kok sampean malah moro-mrene beneran. Aku wis pengin takok ki hitungane banyu priye? Sak pelet tanah kuwi tak tuku kan tanah wekku. Lah banyu berarti kan kowe ngontrak nang nggonku Pak ditung sedina pira?" Niku Yahudi kalah karo apa? Wong Arab kok kuwi jare. Paham nggih? Makane mungsuhan nganti yamene ora apa? Rampung-rampung. Akhire pasare wong Yahudi kuwi bubar. Yahudine dhewe nek blonjo saka ring pasar wong Islam, sebab di sana tidak ada tipu menipu. Gendum KW1 dicampur gendum KW2. Niku arane penipuan. Gendum garing diwehi banyu timbangane mek teles. Niku nek konangan Sayyidina Umar dikamplengi napa mboten? Wandi lalas sing dipasrai dudu sing wong sabar kalem kaya Sayyidina Abu Bakar nggih. Ngurusi pasar niku pancen mumet nggih. Kono kene makane sing diwehi ijazah kuwi Sayyidina Umar. Nek aja apa wedinan nggih. Dene sampean mlebu pasar niki satu perintah
bahkan di dalam pasar pun dhewe sik dikongkon apa zikir. Jadi nyong entuk ijazah di beberapa guru, salah satunya Mbah Abdullah Fakih, di Mbah Maksum, di Syekh Mahfud, sampai kepada Syekh Muhammad Said Babasil dari Syed Ahmad Zaini Dahlan. Yang kedua dari Habib Lutfi bin Yahya, dari Habib Hasan bin Yahya, dari Habib Utsman Mufti Batavia bin Yahya, dari Syed Ahmad bin Zaini Dahlan. Ke atas sampai Imam Tirmidzi, sampai Muhammad bin Wasik. Sampean apal napa mboten? Sing penting percaya mawon nggih. Ketemu karo Salim akondo Muhammad bin Wasik, aku duwe ilmu diwehi karo bapakku warnane Abdullah dari kakeknya yaitu Umar bin Khattab yang berkata mandakhala suq, kowe mlebu toko, mlebu mall, mlebu warung nggih, aja kepukul nggih. Paham nggih? Insyaallah sampean diparingi apa? Selamat. Mocone apa? Monggo diwaca bareng-bareng nggih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wahdahu. La La syarikalah. syarikalah. Lahul mulku. Walahul hamdu. Yuhyi. Wa yumit. Wa huwa hayyun. La yamutu. Biyadihil khair. La ilaha illallahu. La ilaha illallah. Wahdahu. La syarikalah. La syarikalah. Lahul mulku. Walahul hamdu. Yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Seperti saya memperoleh ijazah dari guru-guru saya, dari gurunya sampai kepada Imam At-Tirmidzi, dari Syekh Ahmad bin Manik, dari guru-gurunya sampai kepada Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Nah aku muni ajastukum sampean qabil tu nggih. Nek qabil tu kan nyambung nggih. Ajastukum qabil tu. Nek jenengan Pak ngijazah bojone jenengan sing dagang, Pak mangkat dagang wacana ping pisan ra apa-apa, mek aja gampang ketipu, mek aja gampang percayanan, mek aja dagang terus kok kakean dapusi wong. Utawa buka warung kok warunge kakean katoke tutup nggih, mbok krana apa krana lampune peteng apa priye. Warunge mek katok padang. Buka kios ora kudu kios barang, mbok kios kayu, kios beras. Warung niku nek sampean mlebu terus dibuka kuwi diwaca, insyaallah engkau memperoleh 1 juta kebaikan, terhindar dari 1 juta keburukan, dan engkau mendapat 1 juta kemuliaan. Mulya kuwi berarti dadi wong sugih nggih, dadi wong sing berkah nggih. Katoke buka tambal ban arang maca kuwi berkah, anake do mondok, anake do kuliah nggih. Niku donga saking Kanjeng Nabi. Ketika engkau memasuki toko, memasuki pasar, memasuki mall nggih, mek aja blerengen motone disawang apik. Setan kan jare nek masjide wong iman nang masjide pasar, nang masjide setan nang ndi? Nang pasar. Pasar iki masjide setan, tempat tipu menipu, tempat iri dengki, tempat katoke guyang-guyu tapi jebul mungsuhe nggih. Nah insyaallah nek maca kuwi sempangen sing kanca sing dagang ten mriki niate dagang wis dagang, ora pak luru mungsuh, ora pak luru lurune sedulur. Berlindungi kepada Allah, dibuka tokone maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi nyambat sifat uripe Gusti Allah. Ana wa huwa hayyun la yamut, dialah Allah yang hidup tidak mati, tetapi Allah hidup dan menghidupi. Insyaallah
sampean dagang godhong jati bu, dagang kayu bekas bu, dagang panganane ra patek enak bu, kena nggo penguripan. Amin nggih. Mungkane sing disambat wa huwa hayyun, dia adalah zat yang hidup, ora mung hidup Allah itu tapi menghidupi. La yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Diwaca sithik-sithike pisan utawa ping 3 setiap sampean buka toko sing dagang keliling ke Pak Mangkat apa dagang insyaallah berkembang. Mau nih keliling dadi mangkal, barang wis mangkal dadi bos, barang wis bos cabange akeh nggih. Wong aja kakean turu, jebuna ngimpi ya apa. Kudu usaha. Wong sahabat itu apa? Bekerja nggih. Niku montrone wong dagang diwulang Kanjeng Nabi, diwulangke wong sing bagian keamanan apa pasar. Jadi Sayyidina Umar Pak dihipnotis Yahudi ora mempan. Hipnotis iki bahasa konone ain nggih, ilmu ain iki ilmu pandangan apa mata. Wong Arab piye tuh pinter ilmu ain nggih. Sayyidina Umar Pak diopo bae wis ra mempan wong nenek pamlebu pasar wis maca kuwi nggih. Ana wong nipu etok-etok nangis-nangis padahal duwit akeh ora mempan. Jadi niku mantrane Sayyidina Umar untuk menegakkan hukum di dalam apa pasar wis. Pasar pertama, pasare rame, akhirnya Yahudine sepi pelanggan, Yahudine ra usah dikon. Do pindah ring pasare Kanjeng Nabi nang sebelah Masjid Madinah zaman biyen. Kios piro bae ya Yahudi siap nuku. Akhirnya pasare Yahudi nang Madinah bubar, yang rame pasare Kanjeng Nabi diwujud endi-endi ora. Pemene saiki Kanjeng Nabi wis sedo nggih. Wah pasare sing mujo tanah kono ki semeter jare 800 juta. Semeter ora aja meneh. Sangka mulyane tanah mriku ning nggo dagang apa bae mesti apa payu. Ternyata rahasiane Sayyidina Umar setiap memasuki pasar mek ditenung ra mempan, disantet ra mempan, dihipnotis wong mek ra mempan nggih. Pokoknya paringi selamat dan memiliki kemuliaan. Dan Sayyidina Umar mlebu pasar iki juga sisan melu dagang. Ora petendang-petendang dadi centeng tok nggih. Tapi maklari iki Pak Adul. Duh, saya tak tawake ana sing tuku Pak Adul apa? Ontong nggih. Iki dadi maklar. Niku dongane wong Pak Mangkat dagang sing misale sekarang di toko ya Pak Mangkat dagang diwaca. Insyaallah uripe apa berkah. Nek sing wis duwe toko, tokone Pak buka diwaca ping pisan utawa ping 3. Niki ijazah orisinil turun temurun dari Kanjeng Nabi. Panjenengan tampe nggih? Nggih, kula tampi. Lan jenengan Pak ngijazahi bojone jenengan. Utawa jenengan nang kampung dianggep wong pinter. Tokoku ki Pak Yai ya utawa Ustad nek tak buka wong ora ora nek buka sampean maca kuwi bae diwaca ping 3 engko insyaallah warunge katok padahal nggih niku sebuah amaliyah yang diwariskan Rasulullah. Jadi aja mung ngedirke dagang tok tanpa mengharap barokah perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Manajemennya wis pinter, strategine wis pinter, pemasarannya wis pinter. Engkau melupakan Allah, ya hasilnya mumetok tok. Kadang manajemennya ngawur. Ilmu manajemen ra patek ngerti, asal dagang bae tapi diparingi berkah sugih karena dekne bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa maneh kok manajemennya pinter, strategine pinter, lalu bergantung kepada Allah. Kok Sayyidina Umar bin Khattab bisa nyukseske pasar tanpa peperangan. Saiki kan pasar anyar Pak dibangun, pasar lawas jengkel cok ana demo gelut barang nggih. Rasulullah enggak bikin pasar, akhirnya pasar Yahudi bubar dhewe nglangut, sing rame pasare wong Islam karena transaksinya lebih meyakinkan, lebih jujur. Niku Rasulullah datang ke Madinah mencipta kemajuan ekonomi, ngeki solusi wong Madinah, wong asli kok duburuh karo wong apa? Yahudi nggih itu dibalik karo Rasulullah. Akhirnya penduduk Madinah sahabat akeh sing dadi konglomerat. Kaya Abdurrahman bin Auf niku bondone sampai 6.000 triliun. Sayyidina Utsman bin Affan niku wakafe nang Madinah kono sampai sakniki wis nilaine triliunan. Tanah sing diwakafke nggo ngrawat masjid niku saiki nilaine wis apa triliunan sakniki nggih. Niku sebuah contoh bahwa para aulia, para sahabat
tidak hanya sekedar wiridan ngaji, tapi mereka usaha. Sampean nek ngantuk solusine napa? Turu. Nek ngelih solusine ora duwe duit solusine napa? Solusine adol. Semakin bisa sampean menjual, sampean mesti untuk duit. Makanya wong santri niku bisa adol apa bae. Adol laki bisa, adol sarung bisa, adol keris bisa. Ora masalah. Sepenting aja nipu nggih, wong keris kan barang antik. Adol lukisan bisa, adol onto bisa, adol konsone bisa. Asal halal, kaya sahabatmu Aiman ki adol konsone. Asal apa? Halal nggih, contohnya adol konsone. Sampeyan kenal wong kuwi wong sugih, padahal sampeyan ora kenal. Wong kuwi iki kanca-kancane sampeyan. Ya Pak Haji, sampeyan ki akrab karo Bebusen. Heeh, lho Bebusen kuwi akrab karo nyong. Oke. Kirim salam ki karo sampean umpama. Akhirnya jadi kenal napa mboten? Padahal kanca kenal karo apa? Kanca. Tapi kok pernah duwe apa? Duit. Pengin duit niku solusine jual, dudu turu nggih. Tanah wong Pak didol ra payu, sampean dolke entuk duit ora? Jadi solusi lurus semakin banyak yang iki nek sampean juga iso dijual jadi duit ora? Nek njaluk ya mbok wis sapa ora ngerti nggih. Weruh jam masjid gedhi kok bopong. Jual jadi duit napa mboten? Jadi solusine jual. Bahkan kelambi sing monggo bisa mak jual. Pemeneh wong jare ana kelambi kiai iki didol payu 50 juta jare tapi nggih kok kelambiku urung tau payu semono. Ana blangkon kiai jare payu 900 juta. Mbuh kuwi permainan, mbuh temenan. Kan dia ora ngerti nggih. Berarti yang penting apapun yang bisa kalian jual, yang penting halal nggih. Weruh montore kanca Pak didol, sampean jual jadi duit napa mboten? Jadi jualah apa yang bisa jual. Gawe kebun kembang sak tekem bisa jual bisa. Sampean weruh larahan ngerti cara menjual larahan jadi duit mboten? Dikunci lur duit niku siji tok, menjual. Nek kowe ora iso jual ora bakal duwe duit. Duwene ilmu ya jual ilmu, jual dalam tanda apa? Kutip nggih. Kowe duwene jasa, ilmu jasa, duwe ilmu notaris misalnya, ya kowe jual jasa. Paham nggih? Kowe nyanyine apik ya jual apa? Swara. Kowe pinter ngaji ya jual apa? Ilmu nggih, bukan berarti memperjualbelikan apa? Ilmu. Makanya Syekh Abdul Qadir iki nek kandha wal ilmu dhai'ati. Ilmu adalah perdaganganku, perdagangan dalam tanda apa? Kutip nggih. Nek wong liya do dagange duit nyong dagange apa? Ilmu. Tegese priye? Dengan ilmu niku bisa memperoleh dalane rezeki saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Wong kiai iki Pak bangun pondok lingak-linguk ora ndek duit adol apa? Dol tanggalan apa ah? Cak weruh ora? Sering. Dikelilingke tanggalan, pondoke dadi. Ngene apa? Jadi duit niku rumuse siji tok ora ana dalan liyan. Sampeyan kok do mumet ki prih? Bisa adol kuku sampeyan entuk apa? Duit. Bisa adol rambut. Tapi sing halal nggih. Adol sing haram ya akeh. Jadi kuncine siji tok. Ngelih kan solusine akeh, perut lapar solusine mangan. Dipangan ra ono ya turu wis ah ngimpi mangan empuk. Tapi nek pengin duit akeh solusine siji tok, menjual. Makanya kanca santri dididik harus bisa menjual apapun. Menjual klopo bisa, menjual jeruk bisa, menjual makanan bisa, menjual koncone bisa. Menjual omahe tanggane bisa, tapi nek Pak didol, omahe tangga Pak didol, kok tawak-tawakke. Nah, ini Pak mangkat dodol maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Sampeyan ki ora apalan, nek iki nek ora pas ora dadi kaya tawe budrek kok. Mau tambahi budreksin nggih. Niku kudu orisinal nek Kanjeng Nabi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ora kudu tajwide fasih wong dudu Quran nggih.
ora sak idgham berenang ya ora apa-apa wong maca Quran donga ditajwid ya ora apa-apa luwih apik niku ijazah turun temurun supaya sampeyan dadi pedagang sing sukses nek Pak mangkat dagang nek Pak buka toko kuwi waca pisan sampean Pak ngijazahi kanca ngijazahi bojo ngijazahi wong sing sampean cintai monggo ajas tukum nggih lah monggo grand opening di TP niki sareng-sareng kita wasaken donga mugi-mugi panggonan niki paringi barokah paringi manfaat menciptakan ekonomi kerakyatan ala dunia monggo waca sareng-sareng la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Al-Fatihah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Apabila ada kekurangan mohon maaf. Semoga yang kita sampaikan bermanfaat dan konco polos yang kerjane dagang diniati anut sunai Kanjeng Nabi. Sebab ibadah niku ora hanya sekedar sholat. Sampeyan dagang niate anut sunai Kanjeng Nabi, dagange sampeyan ya berarti apa? Ibadah nggih. Apa meneh ketika memulai dagang membaca doa yang diajarkan Rasulullah kepada Sayyidina Umar bin Ibnul Khattab sampai kepada guru-guru saya sampai ke kita semua. Semoga bermanfaat, memperoleh barakah dari Rasulullah dan memperoleh barakah dari Sultanil Aulia Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala anhu wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.